من الإنس والجن رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ثم إلى جميع العلماء العاملين الذين بلغونا دين الإسلام خصوصا إلى روحي وإلى روح من أصولهم وفروعهم وخصوصا صنف هذا الكتاب وإلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا من شرق الأرض إلى مغاربها وبرها وبحرها وخصوصا إلى من اجتمعنا هنا بسببه ولهذه علمنا رسول صالح شاء الله لنا يا الله ولو الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير تغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير وصلاة تجعلنا بها من المقبولين وتعيذنا بها من المخذولين اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, malam hari ini Allah masih memberikan kesempatan kelonggaran waktu serta kepastian Bali di Selasa yang pertama dan yang ketiga. Malam ini kita berada di Selasa yang ketiga. Allah masih berikan kepastian kembali kita bisa mengikuti kelanjutan kajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Juga malam ini kita juga kembali bisa makmurkan rumah Allah, rumah setiap orang mukmin, tempat sebaik-baik tempat di atas bumi. Lewat malam ini kita kembali bertemu, bertatap muka dalam majelis yang diberkahi, majelis ilmu yang bermanfaat, wonten Masjid Nurul Fatah di Raya Demak Surabaya. Dan malam ini kita juga bertepatan dengan malam Hari Kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia, tanah air kita yang tercinta. Menurut tahun Masehi, namun tahun Hijriah kita tahu tanggal 17 Agustus 1945 pada waktu itu adalah hari Jumat 9 Ramadan tahun 1364. Kalau kita umat Islam tentu yang kita rayakan adalah ya tanggal 9 Ramadan. Itulah hari kemerdekaan negeri kita yang tercinta. Mudah-mudahan pertemuan malam ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan semoga lewat pertemuan malam ini juga Allah memberikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barakah,
rizki yang halal dan barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, turunan-keturunan yang soleh dan solehah. Berikan pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang pada rakyat negeri kita, negeri Indonesia sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, tanah kelahiran kita sekaligus menjadi tempat tinggal kita. Mudah-mudahan selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, makmur dan sejahtera. Yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah. Alantunan kalimah la amin ya Allah ya Rabbal Alamin. 500. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ammal ladzi anapun utawi wong yashabuka kang ngancani sapa alladzi ka ing sira ma'ajalihi sertane buduhe ketidaktahuane alladzi biha kelawan uyubika iku falaisa ora ana sapa alladzi iku bisa ibin disebut kelawan sahabat hakikatan ing dalem sak nyatane. Iki pasal yang ke-146 membahas tentang kawan sejati, kawan yang sesungguhnya, sahabat yang sejati. Kemarin beliau mengatakan ma sahibaka illa man sahibaka wa huwa alimun wa huwa bi'aibika alimun wa laysa dzalika illa maulakal karim. Ma sahibaka tidak bisa dikatakan sahabatmu sapa ilaman kecuali orang yashabuka yang bersahabat dengan kamu wa huwa bi'aibika alimun padahal dia telah mengetahui semua keburukan, kekurangan kamu. Itulah sahabat sejati. Sahabat sejati adalah orang yang telah mengetahui semua kekurangan kamu, aib kamu, tapi dia tetap bersahabat dengannya. Dan tidak ada yang bisa seperti itu. Wa madzalika illa maulakal karim, kecuali hanya Tuhanmu yang maha pemurah. Termasuk sahabat sejati wa kadza man takhallaqa bi akhlaqi, yaitu orang-orang yang berakhlak seperti akhlak Allah Subhanahu. Siapa mereka? Mereka minas sadati sufiyah al-arifina, yaitu para pembesar sufi yang telah makrifat kepada Allah. Jadi bersahabatlah kamu dengan Allah atau dengan orang-orang yang dekat dengan Allah. Maka kalau kamu bersahabat dengan mereka, kamu tidak akan kecewa, kamu tidak akan rugi, kamu tidak akan
Adapun orang wa ammal ladzi yashabuka ma'a jahlihi biya falaysa bisahibin haqiqatan. Lek ana wong ngancani sampean sedangkan dia belum mengetahui kekurangan-kekurangan kamu, maka dia belum bisa dikatakan sahabat sejati. Dadi wong kanca sing sak temene iku sampean niku seru glempang, welek, ero, aibe, ero, tapi kok tetep cedek ambek sampean. Itulah kawan sejati. Nah, gak ono sing iso kaya ngeten iki. Coba Gusti Allah. Gusti Allah iku ro, sampean iku ngokong delurung duablek tapi yo disayang, yo dikei, yo terus diperhatek. Lah gak ono iso kaya ngene maneh ya kejaba wong sing dicintai pangeran, sing makrifat nang pangeran. Enam mereka sebagai wakil-wakil Allah, khalifatullah fil ardi. Ini ki sebagai pewaris para nabi, para rasul. Niku duta-duta Allah di atas bumi, yaitu minal ulama wal auliya. Mangane dalam tafsir Imam Al-Qurtubi itu dijelaskan tentang firman Allah wa atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Ulul amri di situ Imam Mujahid, Imam Qurtubi niku memaknai minal ulama wal auliya. Jadi sing kudu dipatuhi ku Allah, Rasul, wong alim, wong sing cedhek kali Gusti. Dudu ulul amri pemerintah. Nggih, alek nurut pemerintah gak kena menurut diturut. Nggih. Jadi mereka siapa? Namun jumhur ulama tetap maknani pemerintah. Tapi dengan catatan selama mereka menyuruh kita tidak durhaka kepada Allah, niku wajib diturut. Tapi lek ngongkon maksiat wajib ditentang. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada taat itu wajib bagi makhluk di dalam bermaksiat kepada Allah. Selama boten maksiat panjenengan wajib patuh kepada pemerintah. Niki sing maknani ulul amri secara mayoritas. Namun sebagian ulama maknani minal ulama. Jadi niki tentang siapa kawan sejati. Wong nek nang donya niki nggih wong alim. Wong kekasih ini Gusti. Sinten kekasihne Allah. Quran nyebut jelas auliya, inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa lam yakul ladzina amanu wa kanu yattaqun. Ngene ku wong iman, wong takwa, lho niku dadekno kanca, dadekno sahabat. Niki diperjelas lagi lewat sabda Nabi, la tusakhib illa mu'minan wa la yakul ta'amaka illa taqiyun. Rawi Abu Dawud wa Tirmidzi. Kamu jangan bersahabat kecuali dengan orang mukmin, dan jangan sampai memakan makanan kalian kecuali dimakan oleh orang-orang yang bertakwa. Jadi di sini jelas Nabi memberikan himbauan kepada kita, utamakan di dalam mencari sahabat itu orang yang beriman, orang yang bertakwa. Nah, niki karena siapa? Kenapa? Siapa mereka? Mereka min auliyail. Lah minal ulama, sinten ulama? Napa tiyang gak ada ilmu tok? Boten. Ulama niku pewarisi para nabi, niku sing kudu didadekno sahabat. Nggih, hadis kan ana nyebut nggih, saya di zaman alan nas ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Akan datang satu masa di mana
Umatku itu lari dari para ulama, lari dari para fuqaha. Lho sinten ulama ini? Nabi memberikan arahan. Ini loh. Ada hadis riwayat Imam Hakim wa Dailami, al ulama umanaur rasul. Malam yukhalitu as-sultan walam yudakhilu ad-dunya. Fa in khalatu as-sultan wa dakhalu ad-dunya faqad khanur rusula fakhdaruhum wa'taziluhum. Ulama itu al-ulama umanaur rusul, mereka adalah orang-orang yang dipercaya oleh para rasul. Malam yukhalitu as-sultan, selama mereka tidak bergaul dengan para penguasa. Walam yudakhilu ad-dunya, dan mereka tidak merasa enak, tidak bermewah-mewahan, tidak bernyolok-nyolokan di dalam urusan dunia. Jadi ulama pewarisé para rasul niku nggih sing boten nyerawuh kali penguasa lan boten mewah, hidupe sederhana, boten glamor. Misale iki api-apian nggih omahe koyo istana, koyo pondoke koyo wedhus, kendaraane koyo alale presiden. Presiden lho kendaraane kalah. Nggih. Lho, jadi ulama niku nggih sing mewarisi para nabi rasul itu malam yukhalitu as-sultan walam yudakhilu ad-dunya, boten seluruh ambek dunya. Nggih. Ngedo kali dunya. Pakai contoh nang kene umat hidup napa sederhana. Nah, faida khalatul as-sultan wa dakhalu ad-dunya, ketika kamu melihat wong alim niku kumpulane penguasa nggih senengane jor-joran urusan dunya. Faqad khanur rusul, sungguh mereka itu telah berkhianat kepada roh. Nah sampean ya apa? Fa'taziluhum fakhdaruhum wa'taziluhum. Waspadalah dari ulama seperti ini. Wa'taziluhum, dan menjauhlah dari ulama yang seperti niki, yang diindikasikan oleh Imam Al-Ghazali. Ulama niku ana loro, ana ulama dunya, ana ulama akhirat. Istilah ulama dunya ulama suk. Jadi ulama suk niku ngene iki sing dikuatiri Kanjeng Rasul. Ingsun boten wedi ambek dajjal. Dajjal jelas mungsuh keto mungsuh. Sing tak wedeni niku ulama suk. Gawe sandangane wong apik tapi dibuat tujuan apa? Nah niku sing dikuatiri. Nah, jadi carilah sahabat sejati. Siapa? Allah. Jadikan sahabat kan kalau bisa ke sana sendiri. Kalau tidak bisa, bersahabatlah orang-orang yang diberikan kepercayaan oleh Allah. Siapa? Minas sadati sufiyah al-arifin, minal ulama wal auliya. Niku zaman boleh. Di annahu karena setune alladzi iku layas butuh ora tetep sapa alladzi inda dhuhuriya tatkalane pertelane uyuh lahu maring alladzi. Apa wong sing ngancani sampean sedangkan dia belum mengetahui keburukan-keburukan, kekurangan-kekurangan kamu, tidak bisa dikatakan sahabat sejati. Karena seandainya mereka itu tahu kekurangan kamu, keburukan kamu, belum tentu mereka akan tetap bersama kan. Loh, kayak semut niku lho, ada gula, ada semut. Nek gula wis entek, ngkrik niku sing kathah kaya ngoten. Andaikan kamu menjumpai seseorang yang bersahabat dengan kamu, terus ketok elekmu,
jek pacet ngumpuli awakmu. Itu karena pada dirinya masih ada kepentingan pada dirimu yang belum tidak, itu andaikan ada. Sebab wong lek durung paline pangeran gak iso. Demi manusia, demi orang lain ikhlas itu mboten saged. Sebab wong ikhlas iku wong sing wis makrifat nang pangeran. Nah, sedangkan kanca sejati kan hanya memberi kamu, tak harap kembali, tidak mengambil, tidak ada kepentingan yang ingin didapat dari diri. Itulah kawan sejati. Seperti Allah, hanya memberi, tidak meminta-minta, tidak menuntut-nuntut kepada ngekei. Nah, wong makrifat itu yo ngono, nek wong ikhlas niku wong makrifat. Nek durung makrifat bisa ikhlas. Tetap jek ana kepentingan. Jadi sulit ikhlas itu. Kenapa? Karena lek durung makrifat, cahaya nur di dalam dada itu belum terang. Nek durung terang itu ketok liyane. Mesti karena ada kepentingan lah. Nek makrifat nure niku kebek kali dodo niku kebek kali cahaya ilang. Sehingga pandangan yang lain itu lenyap, yang ada hanya Allah gak butuh liyane. Nek durung makrifat bisa ikhlas. Nah, sampe lek dikongkon golek kanca sing ikhlas. Nah, kalau nak mana sing ikhlas kejaba minas sadati sufiyah al-arif. Wa in azam lan lamun nejo sapa Allah. Wis ketok elek sampean. Tapi kok tetep jejer ambek sampean. Ala dalika ing atase syukur. Alaisa mongko ora ana iku fi makduri tetep ing dalem kuasane alladzi apa asabru nyabari alaihi ing atase alladzi ande dia tahu kekurangan kamu, pasti dia tidak akan mampu bertahan bersahabat dengan kamu. Karena manusia itu pasti golek nopo untung, gak mungkin enggak selama belum makrifat namanya. Pasti masih mencari keuntungan dari selain Allah. Kecuali wahai makrifat wis gak butuh nang liyane. Sebab perlu kabeh gak iso apa-apa kejaba Gusti. Wis salah sinten mawon. Nggih, wong lek dodoe jek durung nur sing terang. Masih serban ngucap apa peluk mujubamu. Iku pun saged. Nggih, ikhlas pun saged. Wa in azam bi maqdur asadu alih. Ya apa kate ikhlas wong sing ketok liyane. Ikhlas yo kan murni mek krana Allah. Nah krana Allah wis gak ketok liyane sing ketok mek Gusti. Nah gak ono sing mek ketok pangerane gak dodo ini wis ngejreng. Ya apa dodo sing ngejreng siji. Nggih delok donya niku wis cilik. Ndak ada nilai. Loro sampean istiqomah. Boten dikendalikan hawa nafsu. Yang ketiga sampean ahli zikir. Wis gak ono kenikmatan nek gak zikir itu gaene atine mencolong iki. Wis pokoke zikir ae ngalor kidul nang dikon alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junub. Niku terus dodoi Allah. Yang keempat lari dari kemaksiatan. Delok maksiat iku muak melayu, mboten wani nyet. Lho, niki wong sing dodone ngedreng. Nah, kula sampean nggih niki proses, nggih proses. Nggih. Wa in sabara lan lamun sabar sapa alladzi andaikan dia tetap bertahan bersama kamu. Padahal dia sudah mengetahui semua kekurangan kamu. Ya fala buddha monggo ora kena ora apa minta asurin saking nerima labet yalhaquhu kan tetemu apa ta'assur hu ing alladzi min dzalika saking
mengkono sebut pasti masih ada kepentingan-kepentingan, pengaruh-pengaruh yang masih belum didapat dari dirimu. Niku saking betah-betahno niku. Umpama ana wong bersahabat dengan kamu, terus dia sudah tahu keburukan kamu, kekurangan kamu, tapi kok tidak menyingkir, tetap masih bersahabat dengan kamu, ketahuilah orang itu pasti masih ada tujuan-tujuan, kepentingan-kepentingan dalam dirimu yang ingin didapat. Ini itu. Nggih mangane pasti kecewa sampean. Nek koncoan karo kudu siap-siap ae. Nggih, koncoan sing gak kecewa, sing pasti memuaskan, nggih pasti membahagiakan, iki koncoan nang wong sing ikhlas. Ka ono wong sing ikhlas iki. Nek gak wong sing makrifat nambahe. Ya apa ciri-ciri makrifat gini wae. Sampai dunia ini wis ketok, aduh, boten mongsor-mongsor lagi, boten keromoan ya. Wis delok dunia niku cilik. Nggih, wonge jejeg istiqomah. Nggih. Senengane zikir. Oh, masih selawatan, maca Quran, ngaji niku boten keseli. Nggih. Yang keempat, dia menjaga diri dari perbuatan maksiat. Ambil maksiat ngadoh, boten wani, hati-hati njogo mripate, lesane, kupinge, tangane, sikile. Niku betul-betul terutama mulutnya. Niku hati-hati boten akeh omonge, diem. Wong lek durung makrifat ngomonge akeh. Kalau makrifat iki menjaga adab, yang terbesar juga adab. Hati-hati temenan. Ini pembawaan khairu man tashabu man yaqlubuka la li syai'in ya'udu minka ilaihi. Sahabat iku akeh, tapi kan ana sing paling sip sahabat niku. Sahabat paling sip ya Gusti Allah. Atau kekasih-kekasihnya, itulah sahabat, sebaik-baik sahabat, itulah sahabat yang sejati. Apa itu? Ada dua kriteria sebaik-baik sahabat, sahabat sejati. Satu, yang pertama, dia sudah mengetahui keburukan kamu, tapi dia tidak terpengaruh, tetap bersahabat dengan kamu, tidak ada perubahan. Yang kedua, ciri-ciri sahabat sejati adalah dia tidak mencari apa-apa dalam dirimu. Dia hanya ingin memberi dan memberi, tidak mengharapkan imbalan atau mendapatkan sesuatu dari diri. Itulah kawan sama golek. Kawan mereka makrifat. Bapak makrifat gak butuh sopo-sopo. Nggih. Perlu lek kabeh sak liyane Allah iki butuh nang Gusti Allah. Khairu man utawi luwe bagus-baguse wong ashabuka kang ngancani sira ing man, sebaik-baik orang yang kamu jadikan sahabat iku man, yaitu orang yatlubuka ayuriduka, tegese ngarepaken sapa man ka ing sira, orang yang selalu ingin membahagiakan kamu, ingin memberi kamu, lali syai'in, bukan untuk mendapatkan sesuatu dari dirimu, tapi dia hanya ingin memberikan saja kepada ingin keitok. Yuridu kang ngarepaken bagus sapa man ka ing sira, bayuk siruka lan selalu mengutamakan sapa man ka ing sira ala wirika, ngalahno ing atase liya sira, selalu menomorsatukan kamu, mengedepankan kamu daripada selain kamu. Itulah sebaik-baik sahabat. Kalau wingi kula tuturno Imam Al-Ghazali di dalam kitab Hidayatul Hidayah, pakai kriteria
orang yang layak dijadikan sahabat itu orang yang memenuhi 5 kriteria. 1, akalnya cerdas. 2, akhlaknya baik. Yang ketiga, soleh amalnya. Keempat, zuhud hatinya. Yang kelima, jujur. Iki versi Imam Al-Ghazali. Nek versi Imam Ali Zainal Abidin, niki putune Sayyidina Ali, ini Ali bin Husain bin Ali, niku jenenge Ali Zainal Abidin. Niku pesen nang kene anake, nak golek kanca. Tapi aja kancoan karo wong limo. Sinten mawon aja kancoan ambek wong fasik. Ahli maksiat. Aja kancoan karo wong medhit. 3, aja kancoan karo wong bodoh. Yang keempat, aja kancoan karo wong bujuan. Yang kelima, aja kancoan karo wong medhot seduluran. Dadi sampean niku lek nemu aja kancoan wong maksiat, bahaya, mulari niku. Nggih. Loro aja kancoan karo goblok, mulari niku gak kapan. Terkadang sampean kebujuk. Bener dadi salah dadi bener mergo kumpul karo wong bodoh. Aja kumpul karo wong medhit. Nggih. Nalika sampean kesusahan, nalika sampean butuh nyingkre niku. Wong medhit. Nggih. Aja koncoan karo wong bujukan. Nomor 5, aja koncoan karo wong medhot seduluran. Ini golek kanca niku penting. Wong berhasil gagal niku tergantung sapa sing dikan. Nggih, wong pangeran Kanjeng Nabi niku dawuh ngeten. Tanda-tanda orang yang dikehendaki baik sama Allah itu dipertemukan kawan. Yang kawan itu kawan hadisnya kan. Nggih, riwayat Imam Tabrani. Nggih, idza aradallahu 'abdan khairan razaqallahu khalilan shalihan inna siyadzakar wa in dzakara. Apabila Allah menghendaki baik kepada hambanya, maka Allah akan berikan rezeki kepada dia kawan. Yang kawan itu kawan yang soleh. Siapa dia? Inna siyadzakar. Lek sampean lali, sampean keliru, sampean salah, gelem ngelingno. Wa inda karo ana lek sampean sadar, sampean eling, sampean nglakoni apik gelem bantu, gelem dukung, gelem ngrewani. Nggih. Dadi kanca niku bukti. Sampeyan nek ditemokno kanca sing apik niku sampeyan dikarepno Allah dadi apik. Sebab Allah iku lek kepengin dadekno apik nang sampeyan, mesti sampeyan dipethukno wong apik. Wong apik niki ingin sing godhog sampeyan akhire dadi napa? Apik mangane aja wis ketemu nyingkri yo golek sing apik. Ngoten. Nggih. Nggih, lah kanca di dalam bab kanca biyen niku ada tiga grade. Grade A, grade B, grade C. Bintang 1, bintang 2, bintang 3. Jadi kanca niku ana 3 tingkatan. Ana kanca niku level rohanine lebih tinggi daripada kamu. Ana kanca niku level rohaninya sejajar dengan kamu. Ana kanca niku level rohaninya lebih rendah daripada kamu. Lah yang dianjurkan oleh beliau Syekh Ibnu Athaillah, berkawanlah kamu dengan orang yang kondisi rohanianya, itu kondisi jasmanianya lho nggih. Soge ganteng, putih gede dhuwur itu pinter. Gawe handphone pinter, gawe pinter nyetir dulu niku. Nggih. Jadi kondisi rohanianya. Nah, sampe dikongkon kumpul loh. Nek sampean kumpul ambek wong sing rohaniae luwih dhuwur ketimbang sampean pasti untung. Nah, lek sampean kumpul karo sing sejajar iki aman. Untung yo enggak, rugi yo enggak.
Tapi lek sampean kumpul karo kanca sing kondisi rohanianya lebih rendah daripada kamu, pasti untung sampean, pasti rugi hasil. Nah, iki sampean ukur rohani niku ya apa gini wau. Jujur gak bujukan. Nggih, saleh kelakuane, zuhud, wirai, boten tukaran karo dulur. Boten suloyo janji. Ini penting. Amen delok kondisi rohanine lewat perbuatannya. Lek neropong atine ya gak urip gak ketok. Nah, makane Gusti Allah ngekeki roh. Nggih, tampilan dohir itu menunjukkan kondisi batin. Ma ustudia fi ghaibis sarairi dhahara fi syahadatid dawahir. Apa-apa yang disimpan Allah di dalam sirri yang gaib itu akan nampak terlihat di dalam anggota dhahir. Nah, inilah para ulama mengeluarkan istilah al-dhahir yadullu alal batin. Dhahir itu menunjukkan kondisi jadi dhahir cerminan batin. Sama menurut kondisi batine wong niku delok dhahire. Nah, nggih. Niku tenggene kalam hikmah yang lain, husnul amali nataijul husnul ahwal. Husnul ahwali min at-tahaqquq fi maqalatil insan. Baguse amal dhahir iku buah sangka baguse amal batin, baguse kondisi batin. Dadi lek kondisi batine ku apik, amal dhahir iku mesti apik. Nggih, lek jerone iku isine susu ya mesti ngetokno susu. Nah, mungkin ngetokno oyo. Nggih, lek jerone ngetokno oyo, jerone ku ya oyo wis pesing kabeh. Lali sayin kare golek kanca. Dadi kanca niku ana grade A, grade B, grade C. Nek golek kanca sing luwih dhuwur sangka sampean kondisi batine nggih pasti sampean untung. Nek padha ya gak untung ya gak rugi. Nek kondisi luwih rendah pasti rugi. Dadi ukuran apik, sedeng, padha di bawah niku mboten ukuran dhahir nggih. Tapi ukuran batinianya. Nggih, deloken cerdase, deloken jujure, deloken zuhute, deloken wiraine, deloken khusuke, deloken sregepe. Lho niki sing didelok. Mas yo arek endek, ireng elek, kentutan, ambune kecut, tapi niku jujur, niku dadekno kanca. Ganteng gede dhuwur, nggih irunge ndangir, tapi lek janji bujukan. Meleset, gak sembahyang, seneng dunya edono niku. Niku virus niku mematikan. Jadi sebaik-baik sahabat adalah orang yang menginginkan baik kepada kamu dan selalu mengutamakan kamu daripada selainmu. Yaktani merhatekno sapa man bika kelawan sira. Lali syai'in ora krana tujuan suwiji-wiji yaudu kang bali apa syik mingka saking sira ilahi maring man. Dia mengutamakan kamu, perhatian sama kamu, memberi sama kamu, tidak mencari sesuatu dari dirimu, tapi semata-mata memberi karena Allah. Itulah sebaik-baik kamu. Tidak ada orang yang seperti ini kecuali orang-orang yang telah makrifat kepada Allah. Cekak ringkese kanca saapi-apike kanca iku yaiku kanca sing wong sing wis makrifat nang Gusti wis niku sampean golek. Walaisa tegese ora ana sapa zalika mengkono-mengkono khairuman iku illam maulaka kejaba Gusti Allah kang dadi bendoro sira. Auman utawa wong takhallaka kang gawe akhlak sapa man bi akhlakihi kan pira akhlake Gusti Allah.
maulaka. Dan tidak ada yang seperti itu kecuali Allah dan orang-orang yang berakhlak seperti Allah. Siapa? Kekasih Allah. Sapa kekasihnya pengen? Ya sing marifat nang pengen. Amman anapun utawi wong yashabuka kang ngancani sapa man ka ing sira li fi'lika krana penggawean sira ma'au ing dalem sertane man wa naf'ika lan golek kemanfaatan sira lahu kang balik maring man. Adapun orang yang berkawan dengan kamu untuk mencari manfaat, keuntungan, kepentingan darimu, iku falaisa mongko ora ana sapa man iku bisa hibin kelawan diarani sahabat hakikatan ing dalem hakikate. Kok bisa dikatakan bukan sahabat? Karena dia hanya mencari untungnya saja. Setelah dapat untung dia pasti akan lari. Setelah hajatnya tercapai dia pasti pergi. Nah, lain halnya dengan orang yang tidak mencari keuntungan, dia akan tetap bersama kamu. Kondisi apapun, sepi, rame, nah ini nggak akan berpindah karena dia tidak mencari keuntungan. Li anna qasdahu krana sak temene tujuane man iku mujarradu qada'i hawaiji, mohong nekani pira-pira hajate man mingka saking sira. Karena maksud berkawan dengan kamu itu hanya agar hajatnya tercapai. Aida salam mongko tetkalane wis ilang apa ghardu tujuane man lek wis tujuane tercapai farokoka mongko megat sapa man ka ing sira pisah. Nek wis tujuannya tercapai dia pasti akan berpisah dengan itu kawan nggih sing nggih durung makrifat nang pangeran. Kawan yang belum mengetahui kekurangan kamu, kawan yang selalu mencari keuntungan dari dirimu. Kemudian pasal berikutnya 147, wong sing oleh nur yakin niku ya apa? Lah iki lak mau kok golek kanca sejati ya. Sapa kanca sejati? Wong sing dodoe nure wis mencorong. Ya apa tondoe nure mencorong? Ambek dunya melayu, dunya ketok surem. Ambek akhirat buanter. Akas, geragas sebab akhirat sing ado dadi iku sing dadekno kanca. Lau asraqa laka nurul yakin la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar hala ilayya wala ra'aita mahasinad dunya qad dhahrat kasfatal fana'i. Lau asraqa lamun wis mencorong laka maring sira apa nurul yakini, nur yakin al ilmi tegese nur ilmu billahi kelawan Allah wa bimalan kelawan barang wa ada kang janji sapa Allah bi kelawan ala lisani nabi ing atase lesane nabi Allah. Lau kasura tegese lamun akeh wa adha alan mencorong apa dalikan nur mengkono-mengkono nur fi qalbika ing dalem ati sira ya apa kepindro nggih dodoku iki nure mencorong sampeyan delok donya niku cilik. Delok dunia niku barang remeh, tidak berharga, barang sepele. Nek delok akhirat barang sepolo, barang sing gede, barang sing berni, barang sing berharga niku tondo. Atimu mencor. Nah, iki sing layak dijadikan sahabat. La ra'aita ande nur yakinmu, nur ilmumu dengan Allah itu telah terang. La ra'aita mangko yakti ningali sira al akhirata ing desa akhirat fitil kal khalati ing dalem tingkah mengkono-mengkono tingkah ati terang akraba ingkang luwih parek ilaika maring sira in nafsiya saking kahanane akhirat fi halati antar hala ing dalem tingkah yen to
budalan sira ilaiha maring akhirat fi khali irtikhalika tegese ing dalem tingkah budalan sira ilaiha maring akhirat wa khululi kalan manggon sira ya ing dalem akhirat sungguh ande nur iman, nur yakin, nur ilmu tentang Allah di dalam hatimu telah terang, maka kamu akan melihat akhirat itu sangat dekat sekali. Sampai sebelum kamu melangkah itu sudah ada di depan kamu. Jadi ketok neraka niku ketok, swarga niku ketok, siksa kubur niku ketok. Lho niku lek nure terang. Dan yang kedua wala ra'aita lan yakti ningali sira makasinat dunya ing indahe dunya qad dhaharat kale teman-teman wis pertelo apa dunya kasfatal fana'i kale dadi grana rusak. Delok dunya sing mencorong asale krana ati sampean peteng. Dadi wong kok lek atine peteng delok dunya niki wow. Tapi nek wis atine padhang kualik delok dunya niki jijik. Sebab Nabi niku ngandani dunya niku batang. Dunya niku nggih racun. Dunya niku kotor. Nah, kok gak ketok sampean ketok indah saking petenge. Nek sate padang melayu gak ono mani nyedek dunya. Lah ya apa sing narik nur niku napa? Nggih, apa sing dadekno narik nur? Nah, Nabi ngekei arahan. Niki seharusnya yang harus dijaga para salik. Ini ana hadis riwayat Imam Ahmad, wa Tirmidzi wa Ibnu Majah wa Tabrani wal Hakim wal Baihaqi. Istaqimu wa lan tuqsu. Wa'lamu anna khairu a'malikum as-shalah wa la yukhabidu 'alal wudu'i illa mu'min. Jejeg kok ing dalem taat nang pangeran. Sing dikongkon pangeran iku lakonono, sing jejeg. Niki sing dadekno tekane nur ilahi. Yang kedua, wa'lamu anna khairu a'malikum as-shalah. Jaga salat 5 waktumu. Nggih, sebab amal sing paling utama niku salat. Lek salat ku legrek liyane melu legrek. Terutama kerjakan sholat itu secara niki narik nur. Yang ketiga, wala yuhafidu 'alal wudu'i illal mu'min. Tidak ada orang yang bisa menjaga wudu kecuali Nah, yang ketiga nih pesan penting Nabi, jaga wudu, jangan sampai lepas. Besok umat Nabi mencorong wajah, tangan sikil min asaril wudu karena pengaruh dari wudu. Nah niki murid salik ini kudu jaga telu niki. Istiqomah, apa-apa usahakan istiqomah. Loro sembahyangmu temenan, praktekno jamaah. Yang ketiga, jaga wudu jangan sampai nggih muga-muga dikei atine ngejreng nggih. Amin Allahumma amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil Mustafa al-ma qasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi astaghfirullahal azim alladzi la
علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا واجعلنا يا الله من أوليائك المتقين وحزبك المفلحين وعبادك الصالحين وأهل طاعتك أجمعين وأمنا من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر وعذاب ومن الفزع إلى يوم الدين ومن عذاب النار واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وارحمهم كما ربونا صغارا واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل منا يا الله بأسرار الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Demikian kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.